Imam mati kelawan jadi imam, kelawan ngimami, ngimami sholat. Nomor siji iku al-wali, pejabat, wong kang menguasai suatu daerah. Dalam hal ini di daerah kita ialah perangkat desa, pamong desa. Tapi nampaknya ini tidak berjalan. Faya takodamu mongko keno maju dewe sopo al-wali, au yukodimu utawa bisa ngejoaken sopo al-wali, wairohu ing wong liyane al-wali. Jadi kalau pejabat tanggap dengan tanggung jawabnya, dengan kewajibannya, yaitu kewajiban menjadi imam sholat, ini boleh maju sendiri menjadi imam atau boleh mengajukan orang lain menjadi imam. Jadi kalau wali kekuasaannya luas, maju dhewe ya monggo, ngejokne wong liya ya oleh. Walau fi milki ghairihi, lan senajan ing dalem hak milike wong liyane wali. Walaupun di tempat bukan yang miliknya, tapi masih bawahnya, masih wilayahnya. Senajan tongunu, tapi lek wali tetep penang maju dhewe utawa ngejokne wong liyane. Jadi yang paling berhak menjadi imam nomor satu ialah wali. Anek wawu anek alif lho, wali. Nah, yang kedua, wasakinu lan wong kang menetap, wong kang manggon. Bimilkin sebab miliki tempat tersebut, tempat jamaah, tempat sholat. Au ingarotin utawa nyilih. Bab ingaro nyilih, nyilih ne, silian. Au ijarotin utawa nyewakne utawa nyewo. Ndak ada di sini, di tempat disilihne ben nggih jamaah ngono iki ora pate usum. Utawa disewakne tanah saya sewakan. Silakan untuk berjamaah. Lah lek ngono, enek ngono kuwi sing nyilih utawa sing nyewa iki berhak ngimami. Rono sing menguasani tanah as-sakin wong sing manggon ning kono. Awakfin, nah baru yang ini ada. Utawa sebab wakof. Jadi yang wakof tanah tersebut, tanah yang dibina masjid di situ, ini yang kedua setelah wali ialah orang yang kedua yang paling berhak menjadi imam. Ya. Wasakin bimilkin au ingarotin au ijarotin au wakfin. Jadi manggon neng kono iki krana pancen sing wakof, yang wakof di situ. Nah, di sini ini yang wakof itu Abu Nawalid Al-Maghfurlah Simbah Kiai Ismail. Allah yaghfir wa yarham. Dasarnya IW, surat ikrar wakaf dari agraria. Jadi bukan Mbah Abdul Qadir. Lek sing yoso Mbah Abdul Qadir. Jadi ning ikrar wakaf iki hak miliknya Ismail atau Yusuf Jontani. Gitu. Paham ya? Ini ngomongin ini krungu dulure Mbah Mangil ya ora patek pena. Darani epeh blenggrek. Padahal memang sebenarnya itu. Jadi yang wakaf itu adalah Mbah Mangil. Bumi hak yasan pribadine Mbah Mangil. Awasiatin utawa sebab wasiat. Sing wasiat, aku wasiat tanah wingi ning masjid pamane. Lho wong sing wasiat ngono ki berhak dadi imam. Ya taqaddamu kena maju dhewe sapa as-sakin. As-sakin bimilkin au yuqaddimu utawa kena ngejoaken wong liya sapa as-sakin. Jadi yang bisa mengajukan
orang lain atau maju sendiri hanya dua ini. Satu ialah al-wali, di sini enggak ada pejabat, enggak ngurus bakuwi. Nah, yang ada ialah as-sakin bimilkin sing awake dhewe iki termasuk as-sakin biwaqfin. Jadi kaya kula barang iki kantun nerusne wakofane bapak kula. Kuwi ngejokne wong liya kenek maju dhewe ya kenek. Lah akak di sini ayo Pak Azaki monggo. Akak di sini ini dimaknani dua macam. Satu yang paling berkuasa. Sampean mireng nih. Satu yang paling berkuasa. Jadi ngejokne ya kuasa, maju dhewe ya kuasa. Dua, akak nengkene dimaknani orang yang paling berhak. Jadi dibanding orang lain, kita-kita keluarga wakif ini yang paling berhak maju atau ngejok nih wong liya. Aja dikira mung akak iki dimaknani kuwasa ngono tok. Dadi sing berhak ngimami ya kaya aku, sampean bani-bani lah. Iki daripada orang lain lebih berhak kita ini. Paham ya? Jadi akak yang ngoten niku. Maknane ahad ya berhak menguasai. Yang kedua, akak berhak maju, berhak tampil. Ora oleh menengae, ora gur ngejokne wong liya. Yo prangge ngoten. Sik nek kliru lek kula anu niku. Kula wangsuli ahaqqun nasi bil imamati al wali. Nomor 1 fayataqaddamu aw yuqaddimu ghairahu walau fi milki ghairihi. Niku mboten mungkin al wali ndak berjalan di sini. Wasakinu bimilkin aw ingaratin aw ijaratin aw waqfin aw wasiyatin yataqaddamu aw yuqaddimu. Hai kena maju dhewe ya kena ngejok nih wong liya. Ning ora gur aja dimurati gur searah, artine gur piye kuwasa ngejokne ngono tok ora gelem maju. Jadi akaki ing dalem ya taqaddamu au yuqaddimu. Maju wa bener berhak maju lan berhak ngejokne wong liya. Wes li annal mungira ahaqqu minal mustangir. Nah iki rada angel wis ora patek ora wujud ning kene. Nggih diliwati mawon nggih. Li annal mungira ahaqqu minal mustair wasayyidu ahaqqu min ngabdihi alladzi laisa bimukatabin. Wal imamu ar-ratibu ahaqqu min ghairil wali. Lah niki enten. Imam sing ratib ahaqqu min ghairil wali. Rotep tengriku dimaknani sarah ini gue loh. Wal imamur rotibu kurung nomor siji mudun. Al imamur rotib huwal ladhi rottabahu sultan au naibuhu awil waqif au jamaatul muslimin. Imam rotib itu ialah imam yang dibentuk oleh pejabat atau penggantinya atau bawahannya pejabat atau wakif, imam yang dibentuk oleh wakif. Au jamaatul muslimin, kalau ndak ada wakif, ndak ada sultan, naibu sultan, ndak ada yang membentuk, yaitu jamaatul muslimin, itu namanya jadi imam rotib. Nah di sini ini sudah ada yang depan tadi, yaitu wakif tadi lah. Wis enek wakif wis tertutup, rotib barang wis tertutup. Lan kenyataane sing dadi imam rotib ning kene ya keluargane wakif. Paham ya? Fayataqaddamu au yuqaddimu. Imam rotib iki kena maju dhewe ya kena ngejokne wong liyane. Lah niku lajeng wonten syarah diterangake.
Walau lam yahdur ar-ratibu walam ya'dhan walam yadhunna ridohu sunnal irsalu ilaihi liyahdura aw ya'dhana. Kalau ada imam rotib tidak hadir ngimami dan tidak mau memberi izin utawi mboten dinyono ridone, lek diimami wong liya ora diridani, dinyono ora rido. Sunnal irsalu ilaihi liyahdura aw ya'dhana. Sunnat enek utusan ke imam rotib marani supaya hadir teko ngimami utawa ora-orane aw ya'dhana paring izin kon ngizini. Ngene lho. Ngriki niki. Dadi imam rotib sak ngisore wakif niki wawunan. Dadi wakif iki lek ora hadir sunnah digoleki. Di sini ngono. Dadi enek utusan enek. Lek mbiyen iki mlaku lho. Bapak ora suwi ra munggah no, enek santri iki goleki sowan omah ngono. Terus ndelok kaadaane bapak iki, bapak bae rong siap jek nyapa ngono, urung siap cepet ngono maknane. Terus bae oh siap ngimami. Lek ora ngono terus ngongkon sapa kon ngimami. Ngono kuwi sunah tiba. Aja moro-moro gawe putusan dhewe. Aja moro-moro gawe putusan dhewe enek sing wenang ngejokne, menang wae maju, wenang ngejokne. Engko sing ngisor iki tak wacane. Iki kenae gur dijokne, ngejokne wong liya ndak kena. Won. Wa hadza utawi iki hukum iku fil muqaddami bil makani. Niku teng sarah niku. Ing dalem imam kang dendingenaken bil makani sebab panggonan. Faya taqaddamu mongko kena maju sapa muqaddam bil makan sing dimaksud kados as-sakin wau. Al muqaddam bil makan contone kados as-sakin. Wonten ninggil enten to as-sakin. Lah niki. Niku faya taqaddamu mongko kena maju dhewe sapa muqaddam bil makan. Au yuqaddimu utawa kena ngejoaken wong liya sapa muqaddam bil makan. Amal muqaddamu anapun utawi imam kang den joaken kang den dinginaken bisifati kelawan sifat contone kaafqoha kaya luweh pinter fekih iku falahu mongko iku tetep keduwene al muqaddam bisifah ataqaddumu utawi maju. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak, enggak. Kalau yang suli wahada fil muqaddami bil makan fayataqaddamu au yuqaddimu wa amal muqaddamu bisifah imam sing didhisikne sebab sifate kaafqoha kaya luweh pinter ngelmu fikie falahu attaqaddumu lataqdimu falahu mongko iku tetep keduwe al muqaddam bisifah attaqaddumu utawi maju lataqdimu ora kena ngejoaken. Jadi uang senajan pinter fikih, niku kawon kekuatane kalian keluarga wakif niku wae. Di pertama lah enek panjen masjid kaya kene masjid tanahnya wakaf. Ini yang paling berhak menjadi imam ialah wakif. Kalau sudah ndak ada ya keluarga wakif. Sak durunge niku al wali yang nomor satu pejabat. Lah kuwi duwe hak oleh ngejokne wong liya. Oleh maju dhewe. Lek gur wong jaba orang luar, artinya di luar wakif. Ini senajan pinter fikih, iki oleh gur dijokne. Ora oleh ngejokne wong liya dadi imam. Niki lho kita. Di Busrul Karim kita. Sarae Minhajul Qawim. Ya kula wangsuli mila ningali keterangan menika bahwa panjenengan-panjenengan semua ini adalah orang-orang yang ahakku bil imamah fi hadzal masjid. Orang yang paling berhak menjadi imam neng masjid niki. Bapak panjenengan-panjenengan adalah keluarga wakif, wakifnya sudah tidak ada.
yang ada hanya keluarganya. Ahakku niku kula maknani, sampean pun salah paham. Yo berhak menguasai, yo berhak maju. Aja ahakku dimaknani sebelah gur merintah ae utawa gur ngejokne wong liya ora gelem maju dhewe. Saged paham nggih? Nah niku. Dadi lek wong jaba niki berhak dijokne. Enggak oleh ngejokne. Niki lho panggih ngoten to. Pelak vire wa hadza fil muqaddami bil makan, yakni bil makan niki koyok dene waqif wa ahli waros wa warasatihi fayataqaddamu aw yuqaddimu. Kena maju dhewe kena ngejokne wong liya. Wa amal muqaddamu bis sifah kaafqaha, wong sing dipilih sifate sebab luweh ngalim faqih, falahu taqaddum lat taqdim, wenang maju tegese dijokne, lat taqdim ora wenang ngejokne. Dadi akad niku dimaknani sing jembar aja gur gur ngejokne ya padha maju ngono lho arepe. Sampan-sampan iki sing berhak dadi imam teng mriki. Nah, kemarin niku masalah niku terjadi orang enek sing imami sururi. Dan niku saya merasa terpanggil padahal Pak Jiyus ya makmum. Saya tak suwun Pak Jiyus ya aja larang-larang ya. Berhak lho sampean Pak Jiyus ngimami. Nek ngimami salat sirri, sirriyah zuhur kan. Kene kan wis penak sing wiridan wis bocah. Lah ngimami kur gare ngimami salat karo ndonga. Wis gese wis terbantu banyak ngoten lho. Oleh guru kaya ngono kuwi dadine ya acak-acakan lek kur butuh sah niku ya sapa kuwi Kausar anak Ikom kuwi dadi imam ya sah. Tapi kaya lek terus terus terjadi seperti itu ya acak-acakan keadaan kita ini. Mila panjenengan-panjenengan iki hendaknya menyadari inilah ketentuan yang ditetapkan dalam kitab kita seperti ini. Pun lajeng sing guri sak teruse niku summa quddima lan niku mongkon uli den dinginaken iki wis sing pihak luar menan pihak luar saking waqif wa warasatihi summa quddima mongkon uli den dinginaken sapa al afqahu wong kang luweh ngalim fikih wong kang luweh pinter fikih tumal akra'u mongkon nuli wong kang paling bagus bacaane. Akra' niki dimaknani rena loro, ayil ahfal. Akra' niku sing akeh apalane, apalane Quran akeh kuwi akra'. Nomor loro al-ashahu qira'atan. Akra' ialah yang paling sahih, yang paling benar bacaannya, yang paling baik bacaannya. Suara panggah urung katut ning kene, ning mburi suara kan. Dadi akra' iki siji sing paling akeh apalane Quran. Loro sing paling sokeh bacaane urusan suara mburi engko sik aja ngengkel. Tumal aurangu mongko nuli wong kang luweh wirangi. Jadi cara secara umum imam ki pilihane siji sing afqah, sing ngalim fikih, loro akra sing bacaane bagus, bacaane bagus siji apalane akeh, loro maknane bacaane api kuwi asahu qiraatan bacaane luweh sahih. Berikutnya sumal auramu mongko nuli wong sing luweh wirangi. Sumaman sabaqo bil hijrah huwa au ahadu abaihi. Bar kuwi terus wong sing dhisik hijrahe, dhisik islame kuwi utawa salah sijine wong tuane. Nah nek delok ngene iki malih nganu lho Ji. Sing kaji karo sing urung bareng iki dijokne sing dhisik sing kaji lho. Lah mangsa bakal fil hijrah iki iso teko kono kuwi lho kok berarti. Sumaman mongko nuli wong. Nanti mong krane. Sumaman sabaqo kang dingin apa islamuhu islamiman. Nuli orang yang lebih dulu islamnya, lebih dulu dalam masuk Islam. Tuman nasibu berikutnya yaitu orang yang nasabnya bagus. Wih, ya enak pilihan.
Tuma hasanu zikri mongko nuli wong kang bagus sesebutane. Ceritane iki apik, wong kuwi sejarah iki apik. Tindak lakune, kelakuane apik, ceritane apik. Tuma nadhifut taubi mongko nuli wong kang bersih sandangane. Lho, lagi mau lari. Pakai yang bersih. Wis usup lho. Bersih ngono. Nadhi mustaubi. Tuma nadhiful badani mongko nuli wong kang bersih badane. Wa thayyibus sunnati lan wong kang bagus pekerjaane. Pekerjaane iki apa? Dadi pasukan kuning no ya rada beda lho karo sing Tsumma hasan lan iki lho, tsumma hasanus sauti mongko nuli wong kang bagus suarane. Tibake ngeser hasanus sauti. Sementara iki orang banyak yang dinilai imam iki sing suarane apik lho. Nggih lho mboten, secara umum lho. Padahal wi wis ngeser lho kuwi. Mulane sing suarane ra pati apik ya sing pede. Pokoke aku wis ngerti fikih, wani ngono ae aja. Lah sing suarane apik ya aja kebablasan. Aku suaraku apik harus tampil. Aturane hasanus sauti tibake malah sing ning ngisor. Tsumma hasanus surati mongko nuli wong kang bagus rupane. Lagi wis tante antek iki kan fa inistawa ukringa mongko lamun padha sapa wong-wong akeh sing pantes dadi imam ukringa mongko den undi dilotre. Wah nyatane padha suarane ya apike padha ngalime padha wis diundi. Lek ndelok iki ora oleh rayan mundur. Nek undian kok malah justru rayan maju. Cara kitab lho, cara kitab lho. Aja nafsune ae. Dadi ngono kuwi. Ya. Hon. Kitab Minhajul Qawim. Sarai saking Busrul Karim. Lajeng gandengane kalian afqah niku wau. Nomor 1 pilihane adalah orang yang lebih mengerti tentang fikih. Makanya panjenengan-panjenengan sing dadi imam niku lho, kula aturi monggo ditingkatne lek ngaji fikih. Dadi mutolaae teng kitabe paling ndak ya dadi imam iku kudu duwe ya anatut talibin, buwiyatul mustarsyidin. Dan itu dipakai tandanya ngerti fikih karo ndak lho bacanya surat itu sudah bisa dinilai di antarané lek maca Qur'ani urut urute ya kon dhuwur sik terus ngisoré kejaba sing dilakokne Kanjeng Nabi sing mustasnayat niku kejaba kejaba urut niku luweh akeh sing arep daripada sing nguri. Paham niku fikih gandengane. Jadi contohnya upamane Al-Hakumut Takatsur karo Wal Asri niku ya oleh urut ya akeh sing arep. Lah Wal Asri karo Wailun niku oleh urut tok tapi ayate akeh Wailun kali Wal Asri. Paham nggih? Niku fikih, fikih. Gandengane fikih. Kejaba sing mustasnayat. Sing mustasnayat niku kaya dene Kanjeng Nabi lek Jumatan lek ora surat Al-Jum'ah haru al-munafikun surat al-a'la kalian al-ghasiyah. Lagi padahal al-ghasiyah ini luweh okeh daripada al-a'la. Ini Kanjeng Nabi ngamal nih ya al-a'la didisik nih. Ini mustasnayat. Terus mboten urut malih okeh sing mustasnayat. Kaya kul ya ayyuhal kafirun kalian kulhu. Kanjeng Nabi sering malah ning kitab buyah. Terus kitab buyah Buyah. Sholat sholat sing ora enek keterangane khusus bahwa apike maca iki kuwi sing paling apik ya diwacane surat Ikhlas ini. Surat Ikhlas ini iki surat kul ya kalih kul hu kuwi bahasane Ikhlas ini. Sami kalian muawwidzata ini niku sing dimaksud surat kul a'udzu birabbil falak kalian kul a'udzu birabbin nas. Jane mboten urut niku kul ya kalih kulhu. Ning Kanjeng Nabi sering sanget ginakaken menika.
Lah aturan bacaan urut dan tertibnya ini dalam hadis Nabi, dari Nabi itu ndak ada ketentuan. Wis pokoke urut karo sing akeh sing dhisik. Ing kudu iki lek dina Senin kudu iki widane ndak enek ketentuan. Itu yang ada sudah pada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Iku diterang nih. Dadi lek Habib Alawi Abdullah Al-Haddad iki lek maghrib maca iki, lek ngisa maca iki. Mboten niku enten pancene. Ya Habib Abdullah iki tapi kula wacani. Masalah tuba lam aqif fi kutubil hadithi wal fiqhi wat tasawufi ngala nadbi suwarin maksusatin fi sholawatil khamsi wa ghairiha siwa ma dhakaru fi maghribi laylatil jumu'ah wa nisa'iha wa subhiha. Aku rung tauruh ning kitab-kitab hadis, kitab fikih, kitab tasawuf sunnah membaca surat-surat-surat tertentu dalam sholat lima waktu atau sholat yang lain kecuali apa yang telah diterangkan di dalam sholat maghrib malam Jum'ah, sholat nisa malam Jum'ah, sholat subuh malam Jum'ah. Jadi tidak enak patokan sing pokok tidak enak. Ya gue mengpakai patokan sing apa? Urut karo oke sing ngarep kejobo sing dijabak nong. Terus buri-buri keterangan nih. Fakam likulin minhum tariqatun wa kaifiyatun wa ghoyatun wahidah wa akhiruhum tartiban khotimatul muhaqqiqin al-qutbul habibu Abdullah al-Haddad wa hasilu ma dzakarahu tilmidzuhu as-sayyid Muhammad bin Sumait fi ghoyatil qasdi wal murad annahu fi awakhiri umrihi iktasara fi subhi ila akhirihi wa idza qara'a tariq fi ulas subhi fatini fi tsaniyah. Habib Abdullah niku lek salat subuh maca surat at-tariq ning rekangat pertama, rekangat yang kedua maca surat wattini awil balad fasamsu. Utawa lek ning rekangat pertama maca surat al-balad, apa to al-balad iki? La uksimu. Masa awake diarep ngengge kuwi? Kejaba rapal bubrah. Lah sing abot neh iki lek sampean ning ngapalne, lha iki sing abot neh. Sampean iki lek ngapalne sampe lali dosa gedhe. Lha abote ning ngono, walau ayatan, walau harfan wahidan sampe lali plang ilang. Jadi dosa gede. Mulane penak maca ngene lho jane. Dadi apa mau apal-apal karepe dhewe, apal karepe dhewe ora enek niat ngapalne. Kuwi beda neh, enggak ngono kuwi. Enggak dosa ngono lek lali. Bab ora niat ngapalne. Atik ngono kuwi lek wis balek. Lah lek bocah cilik-cilik urung balek kon ngapalne surat-suratan terus lali kuwi ya enggak dosa. Bab sik urung balek. Lah dhewe wis gede-gede ini. Rotok anu lho. Nang dadi imam iki rotok karo nggih ngalar apalane bareng ngono. Wis do apal. Biyen ngapalne nejo ora. Lah iya. Abotene ning kono iki lho. Mulane Zakwan budake Dewi Ngaisah kuwi lek ngimami maca malah ndak patek gelem apalan, maca. Oleh maca ngono iki. Nyekel muskaf pun boleh. Pokoke ndak piye nimbulken perbuatan yang membatalkan sholat. Siwakan, siwakan ilek lali qoblah sholah hurung siwakan. Fi sholah ini sunnah siwakan dengan cara yang tidak menimbulkan pekerjaan yang membatalkan sholat. Sangat pentingnya siwakan. Jadi bisa siwak, mau hurung siwakan ya nenggeruni sholat. Berapa wani berapa praktek Bun, belah terus nih ya. Ndi ki mong? Ya Allah. Wa idza qara'at tariq fi ulas subhi fatini fi tsaniyah awil balad wasyamsu. Lek rekangat pertama maca surat al-balad,
Tekanat yang kedua maca surat wasamsi wa duhaha. Awil laili fal qadru. Utawa rekangat pertama maca surat al-laili wal laili idza ya. Yang sah, nggih. Rekangat yang kedua maca surat al-qadar. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Awalam yakun fal ngadiat. Utawa rekangat pertama maca lam yakunil. Nggih. Rekangat yang kedua kon maca surat al-adiyat. Wa amal maghrib fa fi lailatil jumu'ah wa tsulatsa bi suratil ikhlas. Habib Abdullah nek maghrib, maghrib kan sunate sing paling kisor. Jadi salat maghrib ki sunate malah ora surat-surat sing terpendek. Dan mufassal niku sing kuat diitung mulai al-hujurat sampai an-nas. Awake dhe ndak kuat nangge al-hujurat. Awake dhe mufassal ki waduka teko an-nas. Ukurane awake dhewe. Lah lek Habib Abdullah lan iki lho, lek maghrib wa fi ndi mah wa amal maghrib fa fi lailatil jumu'ah wa tsulatsa fi suratil ikhlas. Malam Jumat lan malam Selasa selalu maca surat Al-Kafirun kalian Al-Ikhlas. Jadi soleh loro seminggu ping pindho diwaca terus. Di surat malam Jumat kalian malam Selasa. Napa lek maghrib? Al-Kafirun kalian Al-Ikhlas. Enak lho, Din Ikhwanuddin bagi kamu. Kowe tak bagi ngasar njalukmu maghrib kok. Abote lek nek wis rusak gondaran mbuh lho untuk tanggung jawab lho. Jadi kira enteng maghrib itu anak kegiatan ya jadi hubung uang ya wain susah kan ini. Jadi enak malam Jumat karo malam Selasa al-kafirun karo terus nih ya wafis sabti wal arbinga bil mu'awwidzatain ing dalem malam Sabtu lan Rebu yukwi surat mu'awwidzatain. Nah soalnya apa-apa sih pokok pendak malam Sabtu karo pendak malam Rebo ya kul a'udzu karo kul a'udzu palak karo an-nas. Boleh, boleh kira gimana? Hafat. Wa fil akad bil fil wa Quraisy. Ing dalem malam akad ya kuwi surat fil karo Quraisy. Fil iki alam taro ya. Alam taro kaifa. Terus surat Quraisy li ila fi Quraisyin. Wa fil itsnaini wal khamis ning dina Senin lan Kamis bil mangun wal kautsar surat al mangun kalian surat al kautsar ara'aital ladzi kalian al kautsar kitane ono den enak iki rasah dodo ele maghrib pokoke bagianmu ngisore al hakumut ngono lho aja sok nduwure. Lagi awes anak tulisan ini kau nak manut kau awes benda kau awes tak gandeng-gandeng mesti doa sing disek karo sing gari. Jadi garak milih kau. Lek manut Habib Abdullah ini, lek patok bangkreng keputusan kudungene ndak enak, ndak enak. Wa fi thalithati kulli lailatin Rabbana la tuzigh qulubana ila akhiriha ilal wahhab. Jadi rekangan nomor 3 enak lho sing diwaca bare Fatihah rekangan nomor 3 wis maghrib kuwi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Lek diwaca kesuwen nek nang kene. Tambah cacah arepe buka ngono. Apa dikira rekangat salisah ndak enek bacaane ada setelah Fatihah membaca Rabbana la tuzigh qulubana. Terusaken nggih. Wa amal ngisa, halo sing ngisa. Ini cara Habib Abdullah. Wa amal ngisa fa yaqra'u fiha immad duha wa alam nasrah. Nek ngisa sing diwaca ya kuwi kadang-kadang wad duha kalian alam nasrah. Wi gandeng lek kuwi terus urut to kuwi lajeng au alam nasroh wan nasri utawa alam nasroh kalian surat nasor
Alam nasrah kalian idza jaa insa. Li Habib Abdullah. Awitini wal qadari utawa surat watin kalian inna angzalnahu. Nangzalnahu kalian watini dhisik terus al qadari. Awi zalzalah wat takatsur utawa idza zulzilat kalian al hakumut takatsur. Awil qaringah wat takatsur utawa surat Al-Qaringah kalian At-Takatsur. Ya iki urut iki gandeng. Adik ya dis oke sing dhisik. Awil Humazah wal Fil utawa surat Humazah. Wailul likulli humazatin kalian Al-Fil iki bra. Idza alam taro ya. Lha kuwi gandeng ya urut. Wa yaqulu fi salisatiha anta waliyyi fid dunya. Kangen nomor telu sih enak, rasah tinggi gue. Bun, langsung. Warubama koro afil ngasri bagian ngasar, halo, coba lagi. Sirio enak gue, warubama koro afil ngasri at-takatsur wal asri. Lek sholat ngasar, Habib Abdullah terkadang maca surat At-Takatsur karo Wal-Asri. Al-Hakumut Takatsuru kalian Wal-Asri urut. Awil Asri Wal-Ikhlas. Enggak urut. Utawa surat Asri kalian Qul Huwallahu Ahad. Bun. Ini kira diterang nih sing uhur. Hah? Isak malam Jumat niku. Neng rasa tinggi, geger. Utawa rasa sabihis karo ala aja rasa tinggi. Malu ben tinggi semua ahai, ben tinggi semua tani. Engko ya enak to iki. Lek iki mengisake ora dingano, Pak. Ora diterangne dinane. Dadi kena milih kuwi antarané sing pun kula waca niku. Ora pokoleh sae sah tapi anu meninggalkan Quran yang lain. Di yojo tinggi supangga kuwi apale kuwi dalek apale gur kuwi kejaba ora apal maca to mengkel ngono maca ora gek sing penting neh lek ning kene iki ya ngono kuwi sing anu sing penak diikuti sampeyan iki kadang macane Fatihah Jahar panjang bareng teko maca Fatihah Sirri cuwendek akhire gedandapan sing ning mburi. Nah, enggak stabil. Jadi aja adoh nemen. Fil jahri karo fisiri jangan banyak berbeda. Gek okeh jane sing kudu di ngamalni. Rono sing makmumi bocah-bocah ibtidaiyah tingkatan sanawiyah ning ilmune ya ibtidaiyah. Kuwi gerakan-gerakan salat barang indaknya sing seragam imam-imam. Ben makmum sing mengikuti ben enggak janggal. Kae kok Imam Sitoki ngene. Ayo kok ngene nggih bocah iki cenderung rumah saku kuwi gampang mengikuti. Pamane ngangkate tangan ngadepke begagahe warang yo aja. Begagahe kan yo qadra sibrin au aqalla. Kira-kira sak kilan utawa luweh titik aja sampai punjul. Lek punjul engko dadi Wahabi modele saiki. Pangapunten lho akhona Arif Ilman itu Tasko Surabaya kaya begagai rontok nemen ya. Kono kan mau rontok Wahabi tau gini. Gini tilawati. Mbak susui ya ora. Karo sujute luwasar. Lagi wis ora. Terus aku tauruh santri. Santri seboyong saya. Mian tangi ngatek nih Sang Gandusari. Ngajin gini jenengin cara kitab. Ngajin ini ya Wahabi hadisnya ini batil jane ini malah tinggi karo
Nasiruddin Al-Albani. Jadi ngadek ke sujud, arep ngadek ke ngegem ini. Itu rasa diikuti, itu ya Wahabi juga. Ngono-ngono lho Pak, jadi sama kita ngangkat tangan Allahu Akbar, ojo ngene. Allahu Akbar, sudah kepe sak penunggalane. Wis maklum to jane ngene iki, iso dadi imam lebih diperhatikan sebab diikuti oleh anak-anak kita. Semoga-moga mungkin terus saya sayo ten. Salat sunat fajar niku persisipun wonten pundi? Ya qabliyah subuh niku. Lah umpamanipun cara subuh rada akhir nyuwun sewu. Oh ya, iya sunat al-fajr ya. Bahasane saged usali sunatal fajri, usali sunatal bardi, usali qobliyatas subuh nggih boleh walaupun ndak ada baktiyahnya. Boleh juga. Yang sing paling kathah niku fajri, sunatal fajri. Nggih wonten keterangan tentang nggih wonten den dan kursi Kanjeng Nabi sare ruwiyen gak wonten niku. Dalam sholat melaksanakan sunat fajar. Duh, buatin sehari turun miring. Turun, nggih. Nggih, jadi mari sholat sunat fajar kan Nabi turun miring. Nggih. Terus monco, apa tuh kembali ya? Ya roninyu ya, itulah. Ini sampai subuh nih kok. Nggih, belum subuh. Jadi turun, turun loh, ora turu loh. Ngapain salah pak? Jadi buatin turu tapi turun. Mutot singan, mujur ngalor, madep ngulon, harus monco. Lah kok ya lali to biasane esuk meneh. Ning aku ora tau turun ning turune. Berarti niku saderengipun manjing subuh. Lho, sampune manjing subuh. Sebab niku salat qobliyahe subuh. Lah salat rawatib sing paling unggul piyambak nggih niku. Ya sing paling afdol salat rawatib niku salat fajar niku sing paling unggul piyambak. Nah, terus gandeng. Koyo mayit ngono. Njur ngalor. Nek sampean krungune ngiri. Mboten mireng. Apa enek keterangane ngiri? Oh lah. Enek-enek sampean. Nggih. Terus gandengane kali bab niku wau nggih. Ya, baca surat-surat tadi kalau diwalik-walik sing wayahe keri didhisik nih niku kana mangku sal qalbi dawe Ibnu Mas'ud kuwi wong sing terbalik atine naudzubillah ninggalik nani lek wis ngerti ya ora gur salat tok nuwun sewu ya maca Quran deres biasane ya ndaknya iki ya urut ngono lho kok ngarep semburi-buri-buri. Jadi mau mau coba Yasin karo wakinga, iya Yasin ini didisik nih, mau coba wakingai, wakingai tiga rek nih, wahakada. Macam keterangan karena sholat tahajud niku pada saya pun nama sholat lain niku dan biang. Benten, sholat lain ini pokok sholat sunnah yang di waktu malam. Qiyamul lail salat sunah. Tapi lek salat tahajud, salat sause turu. Dadi lek dereng turu ya gur qiyamul lail mboten tahajud. Dadi harus didahului dengan tidur. Walaupun setelah maghrib tidurnya sore, bar maghrib turu. Salate engko, ngono kuwi ya wis tahajud. Bahkan ora niat tahajud lek wis didhisiki turu, salat-salat yang lain itu juga bisa menjadi ya, tahajud nilai tahajud. Dan ini rada apik lho turu sore ini. Terus, tapi kok bengi salat tahajud. Kadung witir. Nah, itu ada dua pendapat. La witroni fi lailatin, tidak boleh melaksanakan witir dalam satu malam. Itu pendapat yang kuat. Lek wis witir ya wis, ora oleh witir neh. Pendapat yang kedua, pendapat Ibnu Hajar, karepe iki la witroni iki ngarep mau ya telu, sing mburi ya telu ngono. Dadi lek ngarep telu, mburi loro utawa ngarep loro, mburi telu kuwi ora apa-apa.
senajan sedalam sakwengi iki Ibnu Hajar Al-Haitami ngoten kula. Di sore wis melok salat witir ning taraweh ning masjid. Engko terus salat malam, gek sing paling akhir kan salat iki kon witir to, salat malam iki kon ngakhiri witir. Terus salat neh rong rekangat kudune, rong rekangat patang rekangat ngono, genepi sing telu mal. Kuwi oleh cara Ibnu Hajar. Pak panggah witir to iki. Lek Imam Romli hadis lawitroni iki ya kursi tok, lek mau wis salat witir ya tutup, ora sah wis. Engko ya salat sunah liyane wis ora apa-apa. Ora sah ditutup nganggo witir ora apa-apa. Ngono kuwi malah penak to wis witire sing dhisik. Nah, ya ya makanya dijelok diterangne. Oh, lek masih wis salat witir boleh salat tok. Loh, sholat witir nek cek oleh apa meneh sholat sunat yang lain lebih boleh. Lek mbah manggil ke rumah saya tuh nggih nganu witire iki awal. Jadi ngisaan gawe bar ngisaan sholat ba'diyah, bar ba'diyah ya langsung witir. Padahal bengi cek sok sholat. Iki witire ikut ingkang depan mawon. Nggih, witire. Lan kok lek sir mungkasi witir neh kuwi ya jangkep. Heeh, kudu jangkep ora oleh. Ora oleh ngarep wis telu mburi ya telu. Kuwi jenenge witroni tenan lek kuwi witir loro. Ngalih 6 to, 6 genep lek sida witir. Un peluang sulit, jadi intinya lek kula matur niki wau hendaknya panjenengan semua ini bertanggung jawab tentang imamah, ya imamatul maktubat atau imamah Jumat atau imamah yang lain. Pak Bob ya adoh, aku ya kerembutan mboten sehat. Aku jane panggah sik ngan lho, sik duwe anu himmah sir ngimami Jumat sir munggah lho. Iki kadang iki malam Jumat anu turu angel wis awak iki wis malih loyo nggih mboten sehat. Akhire tekan dodo awan wis direweli ngelak ngimami wis ra enggak sehat. Wong salate pun elek kula niki salat. Contone nyeblok ni dengkul niku nek cara mazhab Syafi'i kan dengkule dhisik to. Teng sujud niku lho mboten tangane. Lek kula sakniki pun mboten saged ngoten malah tangane dhisik. Lek kula ngarani salat terus malih elek. Tapi ini tibake mazhab Hanafi ya oleh ngono. Mulo lek cara mazhab Hanafi malah ngono kuwi. Wah, lekne ya enek sing dinut iki Pak. wiridan karo salat sunat. Lek cara mazhab Hanafi malah kondisine salat ba'diyah. Jadi sholat fardu langsung ba'diyah. Dar ba'diyah wiridan. Nah, praktek ulama ina iki wiridan dhisik, mari wiridan. Sholat sunah ba'diyah. Nek jumlah kan rada ndang kaya aku selak bata ya omane. Godane kan lambung ngono iso ngempet kaya kudu wudu hadas ngono iki rendang salat sae itu ngomong wudu adem iram ya era wudu banyu anget ngono ya dadi aku kadang-kadang mari makmum fardhu no ya sedang ngalih ya salat sunah wiridane bar kuwi ya batal-batal lek garek wirid ane ngarani dadi elek. Gula oleh makmum tenggriyo siji wancen ke saya awak saya ringkin. Yang kedua ke aku rono ini sing jejeri seorang enek. Aku kerep kecil ya. Jadi enek bocah ini tak enteni karena ben jejer aku. Tiba yang ngalih rono ngeluar atau enggak gitu. Pokoknya itu orang panggah lejingan aku kan. Wih bolak balik aku niteni ngono wih. Sopo gelem jajah ya. Nomor 3 gaene iki roh bocah anu iki ya kurang anu. Kurang sabar kudu nyeblaki ya roh model bocah.
Lah nek kajius ngomongne sing penting bocah iki ning kene iki salate lek didelok tenan salate bocah kene iki lho senajan to sing gedhe-gedhe lho kelas 12 lho mbok didelok tambah lek makmum sing akeh iki lek wis nyedeki rukuk baru takbiratul ihram. Sak urunge nek kesempatan luas ya guyon ya jongkok-jongkokan mulai sarepe rukuk nek lha kuwi Fatihah piye lek ora paham masbuk ora malah radadi ngono kuwi. Lek masbuk ngono mesti ora usah istiftah, ora usah ta'awud. Lek paham langsung basmalah. Tapi mbuh ngerti mbuh ora cacah ngono kuwi. Kayak wis ning kene 3 tahun. Maka kuwi lek dingelmoni tenan ya sing gedhe-gedhe iki cek modele ngono kuwi. Dadi cacah kene iki rumah saku selalu kudu ngiring. Nah, panggah ngene kan awake dhewe dadi budake. Dadi budake cacah iki. Ora justru ana abdu man alamani walau harfan wahidan tapi nahnu ngabidum. Kita ini budaknya mereka-mereka. Nah, makanya sing sok dadi imam iki tak jaluk ya pangapunten ya. Aja gur eruh matengi. Artine gur garek jejer dadi imam. Ruwentae piye? Nata sofe ngatur ngene. Ya kaya nikahanane didik bocah iki terus. Kaya ngene iki ya. Lah ngene masyaallah. Aku ki arep mungsekne anu ki lho, sak istirahat. Eling-eling sing ngapalne Quran iki kan yo kas enek kan. Kan butuh waktu istirahat banyak itu. Kuwi lho, bar zuhur kuwi ndek ngamuk ning kono sangke ya Mas. Tas tak omongi tok to. Karo gang rong dina karo lek ku omong. Kok wis ngono neh. Masyaallah. Iki ndek tas takmu ya meneng iki mau ning mbuh teko pirang dina ana lagune ngono kuwi. Ya Allah, kayak pendampinge apa nyen kadang-kadang rumah saya kaya ana lagu nglindungi. Buktine tak kon jimuk bal. Bal sitok wis ning kene to, tak jimuk. Garek iki lah kok ijik lho. Ijik bali. Mboten, tibake ijik dang rumbang-rumbang bang wayahe turu iki lho. Dolanan bal itu tak kenjimuk pendamping itu gerenggeh tiba-tiba ya gerenggeh tok yang ngono gitu terus piye nunggu masya Allah apa sasah diwe waktu istirahat malah apa kira-kira diwe takziran ini sing kaya gelem istirahat kon ngaji pisan ngono piye tapi ya kudu ana petugas ya kon ngaji di ya sing diwulang nih sing wis diwulang kuwi ditakror ngono nih susi lek entek susi lek kapok. Lah tak titeni sing rapate iso turu, ngono lho mlumluk mlaku. Ngono iki tibake teko mburi iki nyedeki ngasar meneng kok ya. Aku niteni iki maune rame-rame. Engko cedhek ngasar no meneng. Ya, gregetne lho terus. Iya. Kene kok ora usah diwe waktu istirahat. Lah ora nek buktine lho mesakne sing padha leren. Tambah sing ngapalne Quran butuh istirahat. Lha iki lho sapa iki sing tukang imami wiridan subuh ini. Ngapalne Quran kuwi. Sihabuddin. Sihabuddin lek mimpin wiridan isuk nek kaya kerep ngantuk. Lha entere bengi kan kelar sampe jam 12 nang situ. Aku ya memahami bilang aku jane termasuk bantu sing ngono-ngono kuwi. Jadi kasihan teman kamu itu istirahat, kamu gembira rasa karat mudini. Lalu CCTV ini dia fungsinya biye, buat ya di nganu di delok, cah singgono itu panger si ciloro telu papat iron, itu dicekel ya buat cah singgono gerujuk peceren no biye. Aku dua pendapat ngono si cilera, lewat nanti takzir uangnya diomongi. Ngono ya di koyolir boyo, gerujuk peceren ngono. Ben kapok lha mrene takziran lha tadi cakne kan ya ngene to Pak. Jane ngapokne. Ben apik ora kok piye-piye karepe iki ya ben apik ngono-ngono ora duwe tujuan sing dos pundi-pundi. Tujuane ben apik kabeh. Iya, wonten niku abote sampean sing imam-imam iki tak jaluk ya aja gur mateng. Iso ya sekontai melok ngerak melok. Bilah abe api zaman naik bocah-bocah. Di Arab dijarni mawon bocah-bocah ni gumpun mukallaf gumpun balik. Orang kalau kaya orang kaya cah MI le cah MI ini banyak urung mukallaf. Dia nek kurangi fardune kurangi wajib banyak
urung dicatet, enggak wis balek, wis mukallaf. Ya gitu terus piye? Pun monggo, pun napa enten masalah sing berkait niki. Jadi Gus Hawa, Gus Yusuf, bareng Gus Siva tampil sing pede. Apa aku terus duriyai wakif saya berhak. Gundelono, ini adalah hak saya berhak. Lah wong liya kan kalah hak dengan sampeyan. Wis kena genggan lho nggih. Nggih. Heeh, nggih ben pede. Ini adalah hak saya. Ora kok krana wong rayah-rayah hak wong liya kaya umpamane ingin tampil dan seterusnya. Itu hak kamu. Yang paling akhak itu kamu. Yang pertama al-wali tadi pejabat. Pejabat ndak mungkin di sini. Baru yang kedua as-sakin as-sakin terus pun diwawu takfiri pak ilmakan kuwi sing wenang ya takodamu ayo kedimu lek ndelok niku pak uri jane panjenengan pak Rofi iki gue surat aku hari raya kon ngimami malah keliru wayahe aku sing Ewe aturane nego, aturane pengurus takmir itu. Aturane kita tapi aku sing kudune. enggak. Kut bao. Kata maju. Yo maju tenang. Iya. Usah aja genti sing ini gitu. Ini wis sowi lagi mami. Lima waktu nih mami cuma. Wis. Karo tinggi belajar, ngambek ngono iki lek diremehne ya ora iso tenan. Lho prangkih to. Ngono iki lek ora dilatih ya ora iso tenan. Pamane dadi nah yo anake Pak Harun ora ngimami ora iso lha yo wong muni ngono ora ya enek kira-kira apa ora ora gelem malah nggih mboten Pak Ali kira-kira iya zaman yen yo akakul akakul tenan kok ya nggih iso utongko utawa kapan mesti wing ngoten ro mesti kan yo nggih matur aja ya. Aku numpang Jawa aja aku ya ngono. Sampe tak kongkon. Wah. Sik majune karo ngejokne mung dhisik ndi wae. Maju. Ya takut dan. Lah, sisik ndi to? Majune. Ora disek maju nih Gus ya, maju disek itu gampang-gampang terus ya. Kula niku jane sing panggah. Lojokne dereng kula nek nasah. Piye to jane Pak Siva? Sing terakhir karo Pak Muslih lek matur omonge aku maju tak makmum sik 40 kira. Dina kira ngono lho. Lah nyatane ya ora maju blas makmume iki ya ora. Jadi memang jadi tak undang karepku ben ngerti lek antum ya akakku ngono kan padha-padha karo sampun diundang lho. Diundang. Ha tak omongi to. Nah dulu sing undang. Kabeh iki akakku. Mane tak terangne mau akakku dimaknani kap sing lengkap ora guru akakku berhak merintah. Berhak maju
utawa ngejokne dhisik dhewe majune aja gampang ngejokne maju sik. Itap lho wisan ngene ya Allah. Lek bapak senu nganu pancen yo wong keras bapak panat. Wong makmum ya, makmum nate makmum teng almarhumah Mbah Yai Ahyat. Bapake Gus Dain iki Mas. Riko pas bapak ngriko makmum. Damel serban iki mboten nggih serban ana mung nggih nggih slang ngoten. Niku nggih bapak langsung ngingkar. Serban iki ya dinggih. Dalam hati gitu. Bapak gitu. Berjanjian anak bapak nih sekedar uang-uang. Moco orang bener langsung. Moco pilih ngarani. Persegi ya, oh, mersagi. Bener kok galingan. Moco mersagi. Aji sing api ya. Langsung. Sing sok nurun moro tuamu pak. Ayo pak pingi. Moco berjanjing nih Mbah Tim kan lo. Kurang piye lho maca duwan tembantal karo ayo. Ngapik lho Mas. Wah, ya urun Mbah Mangil iki. Sen sepuntan bapak. Bar tapi bar modele bapak iki bar-bar ning ngilekne ngene iki wis ra usah spontan. Tiba mau wong ngimami maca surate wulak-walik no. Padahal bapak wis gah. Reng ya Pak. Lek Jumat niku nggih niku sabihis mawon sedengan. Surat Jumat niku mboten apal to. Sabihis kalian Allah. Lek mboten niku nggih niku sebagian saking teng kitab Bujai Romi Wahab. Niku lek ora iso surat Jumat bikamaliha ya ba'diha malayudraku kulluhu layudraku kulluhu. Berarti ya ayyuhalladzina amanu. Lek bapak mbiyen bismillahi basmalahi jahar. Tapi tak delok ning kula kepanggih rong suwi niki. Maca ayat iki tengah-tengah surat utawa pokoke ora kawitan iki pake basmalah apa ora. Ini banyak yang selisih pendapat. Lek cara akhire kitab Buya, kuwi ora sah basmalah cukup ta'awun. Nah, pendapat sing kuat tetep oleh basmalah. Di sunat nih basmalah ittifaqon. Padha-padha mazhab Syafi'i kok bener. Lah lek ning jerone salat, lek sebagian ayat kuwi basmalahe sirron. Aja banter. Bab iki hukume kaya maca ta'awun ngono. Jadi mau ya ayo Allah. Pak Bob ini tak omongi. Akhirnya yang ikuti gak mau mojo Pak Jara banter basmalah. Ya ayo Allah dina amanu idza nudiya lis-shalah. Itu kitab Busrul Karim. Kadang iya nganu lho Pak. Nyantol keterangan ngono iki ya ora mesti. Contohnya kayak ini kalau yang paling nanas tau tulisan ini baik moco jus-jus mandek dengan jus ini orang sembarang. Enak lima tempat yang enggak oleh ngelekasi jus lho Pak Wi. Jus enak yang enggak oleh ngelekasi, enggak oleh ngemandek. Nah Wi, hafidho apalah Quran urung mesti ngerti. Normalnya ya berjamaahnya kan jujusan. Dan gitu masih kalau semaan Quran kan kerap tengok nukai mandeknya mesti neng jus tengok yang tadi jus mandek. Padahal ada lima jus, enggak kena geng lekasi, enggak kena geng ngawiti. Ini neng kitab Syarah Muhadzab neng Al Majmu' diterang. Sing arep dhewe surat jus nomor 5 wal muhsanatu. Tak simbol ini. Bos esok diomong nih misalnya neng anu gini, neng kaule. Ya ya iki kan jujusan to ya ni. Jaza. Ora diterang enggak ngerti. Lah iya ngono Pak lek duwe pengertian ngono kan. Iki sing iki. Aku kae gari bagi aku kae sampean bagi jus piro kae? Wes selawe. Tibake pas kuwi ya. Jus selawe iki ora kena nggih nglekasi,
ora kena nggih mandeg. Dadi lekas kon sak urunge, lek mandeg ya kon sak bare. Engko lekase sak urunge neng. Aja sok mandeg ning pas jus. Padahal jus lumrahe wong lek jus ki ya wis. Masih semaan Quran mandege ya jus. Di keterangan gorib-gorib ngono. Piye ya Pak, hukume piye ngono iki? Heh? Loh, lek laken khofi kuwi makro. Ngono kuwi. Lek laken jali kuwi haram. Laken jali iki kaya angam ta diwaca angamtu angamti kuwi laken jali. Lek laken khofi iki kaya mat diwaca kosor, kosor diwaca mat. Dadi kosor diwaca mandut ngono iki laken ngono. Lah saiki lek mandeg ning limang jus mil tak terangane. Ngono kuwi ning kono keterangane ora kena nggih mandeg, ora kena nggih nglekasi ning kitab. Ngono kuwi terus cara laken. Nah, malih kalingan iki, mun pangapunten lho nggih. Fatihah niku tenggene siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim niku mboten wakaf lho, enek tulisane lah. Niku lek teng kitab Irsyadul Ngibat makruh. Aja sok mandeg lho ning ngono. Pekeh lho iki gandengane. Dadi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Oke sok mandeg ning ngene. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aku tak bablas nih, rono nafasku cekak, tak baleni. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Mandek aku enggak teko soalnya enggak kuat. Terus baleni ghairil maghdubi 'alaihim wal apik sing kuwi. Padha karo maca qul hu. Kuwi akeh lho, sing ora wakaf wasal rasul. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Wong ahad disukun dalih kok ora mandek. Oke lho yakin aku ngrungokne imam tahlil ngono yo akeh ae. Lah iki wayahe kan lek ora mandek kan qul huwallahu hadunillahu samad. Ya ngono. Dadi lek wakaf ya wakaf, lek wasal ya wasal. Lah ghairil maghdubi alaihi. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Teng riku ana tandane lah, aja mandek. Ghairil maghdubi 'alaihim. Walabbolin siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Kimbian tau ruwame dilut Pak Najib sing ngramekne nggawa kitab Nihayatuz Zain barang ngono. Ambek aku melok-melok ngatasi. Dipake tak delok ning kitab kecetuke ning Irsyadul Mibat sing jelas wi makruh wakaf ning kene. Ngertosane Pak Najib dudu. Ya makruh, Pak. Tapi anu jombor sing ngengkel muhnan mumpumanan almarhum. Tapi kita tata enggak cara imam-imam bus sudah populer. Nggih. Ya nggo ngerti orang. Gaen iki ya ger elok-elok ger ngrungon-ngrungon ora ngono. Nah, sembuh. Pun ngoten mawon, lek pun wis kula tutup. Pun nggih. Pun matur nuwun kerawan panjenengan nyuwun pangapunten semoga-moga wonten manfaat lan barokahipun. Al-Fatihah. Benjing kaul Pak Siva, Pak Ikhwan, sampean rasah dinggak, rasah tak aturi, tak aturi saiki ya sampean rawuh. Wong bapakmu ya ning kono, ibumu ya ning kono. Katut-katut kaul. Jeneng anu napa? Sabtu pagi. Ya ning pasar ndak mulai esuk. Nah, libur ya. Pun iki mun cekap langsung monggo dipendhar. Ya takut damu apa ya kedimu guys? Apa? Badan apa ya? Oh enak Gak.
Ya nek mundi. Pun sampun.